Kalau suka nih buka simak ini penting sangat. Terus mungkin sederenge kula donga maos Fatihah khusus kangge ashab Badrin. Terus keyakinane para ulama nggih hampir ijma niku nuzulul Quran niku tanggal 17. Terus nak Lailatul Qadar niku sami kalian nuzulul Quran niku pun kliwat. Jadi rasa digolek niku pun napa? Pun kliwat. Lah kula wingin tuwe ke tanggal 17. Jadi ini nak rutin golek pun kliwat. Kula terangaken detail ya. Hampir menjadi ijma'nya ulama niku nak penanggalan nuzulul Quran niku tetap tanggal 17. Sebab wonten nasori saking Quran teng awal juz sedoso niku istilah nuzulul Quran apa wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal jamaah. Di hari pertemuannya dua kelompok. Kabeh ahli tarikh niku sepakat perang Badar terjadi tanggal 17 Ramadan tahun kedua Hijriah. Pinten 17 Ramadan tahun kedua napa Hijriah. Niki rumahaken. Dados kula wingi pas haji nggih maos Fatihah ping 313. Mergi jumlah ashabu Badr pinten 313. Terus kula pas mau khataman Tuban tanggal 14 napa Sa'ban nggih maos Fatihah ping 313. Terus niki anggap mawon sing ngaji niki digawe misale 50 nak maca 300 sing kira 3 apa 6 ya 6 iku kesidian nek wong wae kok ora wis durung ndonga maca pinten 10 nah 10 susuk Sa'd bin Mu'adz niku kula terangno nggih niki tabarruk mbek Rasulullah mbek ahli Badr niki mboten enten sahabat sing nderekaken perang didamel tawassul sak donya kados ahli Badr. Mulane sing wonten niku sholawat Badriyah. Ya napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin billah napa bi ahli Badri ya niku sak donya. Termasuk kampanye terakhir Jokowi mohon mau tawassalna napa bi bismillah. Kalau yo raro, tapi Prabowo yo Islami, Pak Jokowi gini kok Islam. Raro sebabnya. Jelas keluar apa semua. Ini bodoh roy maksudnya keluar ini. Memang masyur gitu. Jadi, napa wakul limujahidillah napa bi ahlil badri ya. Kalau terang nulis skenario perang Badar. Ketika tahun kedua Bai'atul Aqabah. Peristiwa kedua bukan tahun kedua. Mun mau ini hati tabaruk dengan Kanjeng Nabi. Ketika peristiwa kedua Bai'atul Aqabah, niku Nabi teng Mekah niku ora ampun 13 tahun, enggak diterima. Tiap musim haji niku mesti Nabi niku haji. Perlu dicatat haji ku ibadah jahiliyatan wa islaman. Zaman jahiliyah ya ono haji, zaman Islam gimana napa haji. Yang berbeda adalah tentu orang jahiliyah itu melakukan dengan beberapa kesalahan. Tapi Kanjeng Nabi tetap derek haji dengan cara khas Nabi. Sehingga di situ Nabi kepanggih tiang Ansor, tiang Yasrib, tiang Yaman, tiang macam-macam sandu. Walhasil Nabi ketemu teng Aqabah, Aqabah Mina. Niki rumakno nggih. Lani jengben konco-konco sing kuat haji, nak itikaf yang Masjid Haram udah suwi-suwi. Nak kepen itikaf suwi, tengguti Aqabah Mina, tengguti Aqabah Mina. Bon wingi kula niate taqarrubillah. Kula yo ora ro ajal kula nganti kapan mboten tahu jelas. Kula nu nak esuk ora bayangno sore, nak sore ora bayangno napa esuk. Jadi kula urip ku mau 12 jam. Ora kok lambean, melarat lambayangno di tabungan wis musibah tenan ngono. Urip-urip musibah. Ora ro agama, ora ro napa agama. Muatar Mustafa kok guyu, ora nyindir biasa. Yang jauh Nabi, kowe nak sore aja arep-arep esuk. Nak esuk aja arep-arep sore. Mulane kula nggak bawa kula sugih. Lah urip 12 jam nang didik 1 juta sugih. 12 jam didik pinten? 1 juta. Sugih banget. Nah, kowe duwe miliaran tapi bayangno urip menangi putu wae ora barbar. Ketika
Kanjeng Nabi mulai agak diterima oleh tiang Yathrib. Niku wonten tiang namine Al-Haytham bin Taihan. Banyak orang yang sertifikat, termasuk Amr bin Mikdad, termasuk wonten Sa'd bin Mu'adz itu paling muda. Ini rumah tenan karena kita Islam itu nanti bergantung cerita ini, bahwa semua kita Islam itu bergantung cerita ini. Walhasil terus Kanjeng Nabi dawuh mayyumi ini falahul jannah, mayyumi ini falahul jannah, hatta ubaligha kalama rabbi. Sapa wonge sing gelem nampung aku nganti aku iso macakno Quran, falahul jannah. Dene iku berhak mlebu swarga. Tiang Yathrib niku sing sakniki Madinah, pokoke kula muni Yathrib riyen ya. Tiang Yathrib niku sakniki Madinah. Niku banyak tiang-tiang Yahudi, tiang Nasrani, ahli kitab. Niku sudah gunjingkan bahwa nanti itu ada nabi akhir zaman. Paham nggih? Terus tiang-tiang Yathrib niku tiang-tiang cerdas. Layas bikun nakum. Wong-wong Yahudi aja sampai nyelip kowe nemokno nabi iku. Akhirnya tiang-tiang Yathrib sing terpelajar niki sekitar tiang 70 niki goleki wong sing dengan kriteria iku. Mergo kitabe kadung kecolong. Kitabe kadung kecolong. Jadi kitab colongan itu penting. Jadi ya pancen sejarah kebenaran itu kabeh ono nyolong. Jadi iki kudu nyolong, tapi aja dadi syariat wong nyolong dadi nopo syariat. Ka'b bin al-Ahbar niku tiyang ya. Ndekne dikenangan Alamani abdi Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sundu. Ayo coba sing apal tiba. Falam mama ta'abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman mauliduhu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yaqusu sa'ruhu wa yattaziru ala watatihi yakunu khairal anbiya wa ummatu khairal ummah. Yusabbihuna Allah ta'ala fi kulli syiddatin wa rafa. Yasufuna fi sholati kasufufihim fil kitab. Qulubuhum masakhifuhum. Jadi qulubuhum masakhifuhum. Utawi atine para sahabate Nabi iku masakhifuhum yo dadi Quran, dadi mushaf. Maksudnya sing kaya Ki Fuad, kaya sing apal Quran niku. Nah, kowe ora mlebu lek mulane sifate umat Nabi ning kowe ora ngono. Perkarane di antara sifate napa? Qulubuhum masakhifu. Utawi atine iku dadi napa? Mushaf. Iku Quran udah hafalno. Ya tapi sifate umat kan gak ikut tok, mau guri-guri sing arep jek mlebu wae. Mboten iki penting sangat kula aturaken. Di antara sifatnya Nabi sing wis dikenal terus digoleki. Ternyata ana wong ganteng banget, lahirnya nang Mekah. Yo ngaku nak nabi. Jadi syaratnya nabi kudu ngaku nabi. Mulane syaratnya wong alim yo kudu ngaku napa ngalim. Jenenge iddia. Ijek disebut syaratnya nabi ku yadda nubuwah, kudu wani ngaku. Aja wong liya sing mersek-sekno. Nabi ngaku nabi tenan, nabi utusane Allah. Sing wong kudu nyembah mu Allah tok, la ilaha illallah. Oh, anggur wong dijak ngaku ora gelem. Wes, mauliduhu napa di Makkah. Wes, berhubung sifat ini sudah dekat sama figur sing jenenge Muhammad. Tiang Yathrib niku memutuskan iman. Akhirnya muni asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah wa anna muhammadar rasulullah. Ini rumah ana cerita. Bareng pun iman Kanjeng Nabi ngendikan tahun ngarepe kowe rene meneh. Aja boyong aku saiki. Tapi wong-wong Ansor men terpelajar. Ya Rasulullah, meskipun tahun ngarep jenengan nembe pindah teng Yathrib. Ib aslana rajulan yu'allimunal Qur'an was sunnah. Jenengan tetep nugasno tiyang sing mulang Quran lan tata cara ibadah. Akhirnya Nabi ngutus Suhaib. Wonten sing darani Mus'ab bin Umar, wonten sing darani Suhaib. Pokoke bangsa niku. Sehingga enggak ada rumah di Ansor kecuali wis do apal ayat pendek. Terutama ayat yang dari pantangannya wong kafir, iki kul huwallahu ahad. Allahus somad lam yalid wa lam yulad. Wong iki rungono tenan. Ketika Nabi resmi badhe pindah teng Yathrib, berarti tahun ke-13 nubuwah. Ya tahun pinten 13 nubuwah, berarti Nabi sekitar umur 53. Karena Nabi jadi Nabi umur 40, tahun terakhir berarti tahun pinten 13 nubuwah.
Ini rumah tenan, mungkin sampean pinta bayi mah. Mergo kabeh ulama niku ijma termasuk sing didhawuhi Imam Bukhari, ta'alu nu'min bina ta'atan. Ulama riyen mlete-mlete. Kena aku ben iman bener ini. Dadi ulama riyen nak ngaji muni ta'alu nu'min bina ta'atan. Kena aku iman bener rene dong tak warai iman sing bener. Dadi ulama ya ana sing bantah, iman tak butuh kowe. Wes tak ngandel aku. Ta'alu nu'min bina ta'atan. Berene iman bareng aku. Akhirnya ngutus Suhaib. Lagi sing balik atau bakat. Suhaib bareng diutus tiap lai sadarun min duril ansor illa wa fihi mu'minun qad qara'a qisaral mufassal. Ora ana omah ning Madinah kecuali ana wong Islam sing wis hafal ayat-ayat pendek. Sehingga semua penduduk Madinah mbok siji loro mesti sak omah ana sing Islam. Yo ora kabeh tapi mesti ana. Lah ini yang enggak dibicarakan para sejarawan Islam. Karena apa Nabi pertama rawuh ning Madinah, cah cilik, cah wedok do numpak wit ana sing munggah genteng nyambut tola al-badru alaih. Mergo wis iman. Lah wong orang iman nak ngenteni Nabi dakwah meneh. Lha ya umpama Nabi ujug-ujug ning Madinah cek klunak-klunuk dakwah, ra ora ana sing nyambut. Paham ya? Nganti lawu pertama disambut mergo wis iman. Lah iman kok ana sebab. Iki Suhaib ambek 70 wong Ansor termasuk Sa'd bin Mu'adz. Lah Sa'd bin Mu'adz yang paling sering kula Fatihah. Ini orang yang Nabi ngendikan ihtazza bi mautihil arsy. Wong sing pas mati ku aras goncang. Ora kaya kowe mau pawone sing goncang, Pak. Mau kendel goleng ngono. Iku boten Sa'd bin Mu'adz iku sing mata ihtazza bi mautihil arsy. Mergo dekne cerdas nalar nom. Sehingga Kanjeng Nabi rawuh ning Madinah disambut mergo dekne perhitungane nek Nabi rawuh saiki ora ono persiapan. Mulane Nabi rawuh ning Madinah wong do desaan nyambut tola al-badru alaina min saniyatil wa. Mergo do iman. Iku jasane idene Sa'd bin Mu'adz. Niki rumakno. Nah, tapi sebelum Nabi mau dipindah ke Yatsrib ke Madinah itu ada perjanjian. Perjanjiannya itu unik. Abbas, niki rumono. Abbas itu pamane Nabi. Zaman itu pamane Nabi sing sugeng niku Hamzah kalian sinten Abbas. Di rumono. Ben sampean ra dadi Syiah, ben ro sejarah. Pamane Nabi sing cek sugeng riyen sing iman namung Abbas kalian Hamzah. Hamzah mun dari hijrah ke Madinah. Nak misanane Nabi sing iman iku Ali bin Ja'far. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far teng Habasyah, teng Budi Habasyah. Ali pas hijrah turu ke Mulan. Ini tempat sareane sinten? Kanjeng. Mboten kula nunjukno tahqiq ku ben sampean yakin nek iki ilmu ndak main-main. Walhasil Abbas ora. Abbas dereng iman. Abbas dereng iman. Ya masyara Yatsrib. Aku oleh ponakanku iki mbok gawa tok Madinah. Apa muni Yatsrib keliru terus Madinah ya kok gampang kok gawa. Tapi cara ahli sejarah lucu. Wong urung dadi Madinah kok. Malah dia Yatsrib ben konsisten ya napa? Yatsrib. Ngok keliru. Perkarane kok dadi Madinah iku mau urusan lomo, ya urusan apa? Lomo. Dadi Madinah, Abu Thalha Al-Ansari di tanah hektaran. Abu Ayyub di tanah hektaran. Barang di tanah hektaran Nabi selerane nggih masjid, ning Kuba ya nggih masjid. Barang ontane berjalan sekitar 7 kilo nggih gawe masjid. Barge masjid cek ngendikan iku jatahe santri Sufa. Terus yang Madinah ku ya mbok kaku ati mbok saking lomane hadhihi Madinatu kaya Rasul. Niki tanah wae jenengan kabeh faq al-masyitah. Maksudnya iku ora darani Yatsrib tapi darani Madinatu apa? Rasulullah. Mergo wong tak Yatsrib ku sepakat iki tanah kagungane jenengan faq al-masyitah. Kita ini sudah tidak punya Madinah, tidak punya Yatsrib. Hadhihi Madinatu kaya Rasulullah. Terus darani Madinatu Rasulullah. Kowe iso mau mbok kiaimu nganti iki donya gak dari jenengan faq al masih, oh orang-orang. Tapi Kiai Mula rasa kono nomor koran mesti bener kayak Nabi. Jadi rawus lagi loyal nganti kono itu rawus. Ya sudah sini rawus pun mereka ora mesti bener, ora mesti apa? Bener. Tapi Kiai ini kudu ikhlas nak loyal muridnya pas-pasan, mungkin dia ora mesti apa? Bener. Jadi kalau lagi nak dimediti umatem ya ikhlas, mungkin dia bener ya ora 100%. Paham? Dari abad ngeten iki rungono. Dari Abbas ini, ya maksaro Yatsrib, he pemuda Yatsrib. Kira roh iki jenenge Muhammad. Dekne ngaku nabi.
Dekne ngaku napa? Nah. Yo ketok yo bener tenan, tapi aku ora iman. Ning kene disio-sio mbek kaume. Disiksa macam-macam. Tapi wong semono Muhammad kuwi jek utek. Rambutnya Muhammad coplok sitok wae ora. Lha lucu dawuh apa? Artinya ngene, sak kliru-klirune wong Mekah, sak kliru-klirune wong Quraisy iku Muhammad iki jek utek rambutnya sitok ora ono sing coplok. Pancen tenan, wong Quraisy lucu namuni gedeng Kanjeng Nabi tapi mau mateni. Mergo iman, niku sampeyan nak dadi wong jadi kebanggaan kita. Tapi ya dimusuhi perkarane ganggu tradisi. Wong Quraisy yo kacuk. Lha wong gedeng ya ini ya ono kok ora dipaten. Paten. Lho gedeng 13 tahun, ngempet 13 tahun kok ora di. Padahal Nabi menori ora dibolong pamane Abu Thalib dereng iman. Mulane jare Abbas delok le. Muhammad iku utuh. Aku gedeng lah ora bakal pateni wong Quraisy. Mulane oleh bogowo ning Yatsrib tapi ana jaminan Muhammad kudu gak tersentuh. Piye gak aneh, musuh kok. Jadi musuh itu ya kadang di etika, ya musuhan tapi duwe napa etika. Sepakat keputusan KPU jadi musuhan duwe napa etika. Paham ya? Wes. Akhirnya saat Ibnu An mulai tersinggung, Abu Taiham bin itu udah mulai tersinggung, Abu Haytham bin Dihan mulai udah tersinggung. Maksudnya kan seraiman kecangkeman, orang iman apa kecangkeman. Akhirnya tiang-tiang Ansor muni, ya Abbas, soal itu kami jamin, saya akan melindungi Rasulullah. Kalau orang Ansor bahasakan Rasulullah karena mereka sudah iman. Saya akan melindungi Rasulullah sebagaimana melindungi anak dan istri kita, bahkan lebih. Kalau dia di Medina, pasti nggak ada yang berani mengganggu. Bon, walhasil Nabi akhirnya beda dengan Medina. Tapi Nabi ku ribet ya urusan perjuangan. Tahun kedua aku perang. Lah yo kowe omah wae romper. Nggih masjid yo romper. Saya di tahun kedua tuh perang. Niki kita baru nuzulul Quran eling-eling nuzulul Quran ku bareng mbek perang napa? Badar tanggal 17. Jadi nak Lailatul Qadar itu tanggal 17 bareng nuzulul Quran iki menapa? Tapi sampean ora usah susah sisane terus ngantos pinten. Tanggal pinten? Assalamualaikum. Ngidum di Assalamualaikum. Cara Muhammadiyah tolong ngulong patane to. Malah iki seneng aku nak foto guri terus badane bareng ku seneng. Paling seneng. Kulo ge seneng ditanglet yang jago foto-foto wah. Wah, nak foto-foto bilang guri. Be aku wong alim lah ora idealis to. Tapi nak foto ya melok ngarep, asal 29 kan tak. Nak 28 ya ngawur. Ning ora 28. Akhirnya bareng Nabi itu perang Badar ini ruwono. Iku Nabi mulai mamang. Karena perjanjian orang Ansor ngawal itu kan kalau Nabi di Medina itu dikawal orang Ansor. Tapi masalah ini perang, orang penculian. Sehingga Nabi mulai gak pede. Makanya beliau tanya, Matarona, cara kue piye? Akhirnya saat Ibnu Mu'ad angkat bicara. Kita ini mau iman mbek jenengan. Mumpun bener kitab sing jenengan betul. Kita tidak akan menjadi pecundang kayak bangsa nopo Israel. Nabi Musa kon perang dewi ngadepi kaum nopo Jabbar. Lagi bener malih cerita kulo. Iku nunjukno nak Suhaib Mus'ab. Kulo sakjane seneng sing Mus'ab. Nunjukno nak Mus'ab iku wis apal Quran, setidaknya mental Quran ini wis tertanam ning Ansor. Buktine ketika memberanikan diri dari wong Ansor kita tidak akan jadi pecundang kayak bangsa Israel sing ketika Musa ngadepi Jabbar ini fadhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaid. Iki rumono barokah Quran. Jadi wong Ansor nganti pinter ngono mergo tertanam Quran ya Rasulullah kita ini tidak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa? Lari kula sitir-sitik tentang bangsa Israel. Tapi ora nyindir jenengan pun sampean ngaji ikhlas mon ora usah mbok niati nyindir mon ikhlas mawon. Kadang wong Jawa lucu, ngaji kulil hak bau dianggap napa nyindir. Wong Jawa, wong Arab, sandunya itu podo. Nak di keyakinan bener. Iku nak hati elek iku kesimpulannya salah. Jadi keyakinannya bener tapi kesimpulannya salah. Saya sampai tak bedai. Nabi Musa itu para pangeran tora. Para. Nak donga mesti disebadani tora. Disebadani. Tongkatnya Nabi Musa itu sakti tora. Sakti. Mereka perang bek kaum Jabarin sausé ngalahno Firaun. Sausé nenggelamno Firaun ning laut napa? Merah. Pikirane wong Bani Israel kan sausé nalono Firaun iku Allah dawuh
Ya qaum idkhulul ardal muqaddasatal lati napa katabawa lakum wala tartaddu ala adbarikum. Saiki kowe kudu manggon Palestina. Mergo Palestina iku bumi muqaddasah sing dijanjekno bangsa Bani napa Israil. Wana Israel saiki ngeduyu dari di Palestina, mergo dari tanah Palestina dijanjekno bangsa Bani napa. Mulane wong alim yo rada mamang nek urusan iku. Perkara yo ngono tenan, Pak. Wis meneng ae kudu melok-melok gitu ngene. Wong ada dadi wong bodho, perkarane ora wedi. Tapi nak tanah Palestina pancen tanah sing dijanjekno bangsa Bani. Mulane sing berhak nglawan Palestina ya wong Palestina dhewe, sing Islam ya turunan Bani Israil. Nah kowe ora berhak mergo anake Karmen Karlan, nak urun oleh. Nak urun oleh, tapi ora usah melok manggon wong ora napa. Ora napa? Bani Israil. Padahal napa? Ya qaumul khulul ardal muqaddasatal lati katabawa lakum. Jadi bumi Israel itu mau khusus bangsa Bani Israil. Jadi nak gue ngerasa anak itu unggul ametong, ya semoga rasa melo-melo. Nak urun juga urun aja, tapi jelas kata bro al-ardul muqaddasatal lati katabawa. Wong Bani Israil cerdas-cerdas. Iku wis iman. Samusa, gue ku jaduk konco akrabe pangeran. Lha opo nglibatno awak-awak? Alahno dhewe wae fadab antawara buka. Ki berangkat dhewe wae. Engko nek wis bar ngandani aku, kok aku tak melok buka kurang ajar. Keyakinane bener, nyakini Musa jaduk bener ta salah? Bener. Tapi kurang ngajari, lho wis jaduk kok perang ada dhewean nek wis menang. Jadi Nabi Musa dianggap kok film-film Siliwangi, Kamandano sing menangan. Ora usah nglibatno napa? Umat. Jadi itu contohnya kue kayak uang di bojo neriman. Nek pak niku bojoku neriman atau njaluk duit, apik bener nyifati. Terus dia akibat rapati kerja. Iku menuso. Jadi bar nyifati bojone neriman atau nuntut, akibatnya sing lanang apa? Kesen. Mulane orang kiai disifati murid ikhlas, hati-hati loro karena itu pasti pikir wong kiai iku napa? Ikhlas. Jadi iku menuso. Dadi nyifati bener wae akibatnya. Akibatnya apa? Salah. Iku menungso. Yang bener ya nyifat ini bener. Akibatnya. Nah, wong Ansor itu ngomong ngono mbek Nabi, ya Rasulullah, kita meskipun meyakini jenengan para pangeran, tapi kita tidak akan jadi pecundang kalau bangsa apa. Kita tetap ikut perang sama jenengan. Oh Nabi itu suka nggak beda satu semua. Kok Kanjeng Nabi realistis. Tiang Ansor niku jumlahe meh 200 swidak pinten. Wong Muhajirin sing derek perang Badar namung 92. Mulane Abu Bakar provokasi ngekeki motivasi Nabi Mendel. Umar pun Nabi rak perang di perang Mendel mau. Sampai Nabi takok teng Ansor, sampai wong Ansor cerdas. Iya naturi itu ya Rasulullah. Jenengan minta dukungan kita. Akhirnya wong Ansor. Mulane sejarah Badar iku sejarahnya tiyang napa? Ansor. Bersamaan. Saiki wong dolali wong Ansor. Mulane perang Badar ini perang sing dadi nuzulul Quran wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal. Iki eling-eling. Mun soal sampean kok Lailatul Qadar iku golek nek, tapi sing jelas tenak nuzulul Quran niku rata-rata ulama. Tanggal pinten? 17. Rata-rata wali songo meyakini di tanggal pinten? Itulah. Lah kebetulan bangsa Indonesia negarane resmi nanggali nuzulul Quran di tanggal apa? Itu. Tapi cara kultur Indonesia boleh Lailatul Qadar tetap 10. Iku yo ora boleh iwa. Boleh iku mesti ketemu ya, boleh yo. Tapi memang nak golek Lailatul Qadar pancen ngene iku, pancen resmi dawuh Nabi kon goleki teng 10 akhir. Nah, 10 akhir tenan, akhir mulai tanggal 15 itu lama sing mamang. Cuma mamange ora beredar lha wong terus nganggo 10 akhir ya. Pinten? Selingkuh. Padahal nak mau takik-takikan. Lah iki mau 9 berarti 9 akhir lah ya repot tenan terus cangkem elek ra berarti. 9 apa? 9 akhir. Mun ning rumah tenan. Terus kula suwun mangke mati kai ahli Badr iki dadi sejarah. Terus perang Badar lucune meneh wonten pertunjukan sing boten lazim. Tiang kafir niku 1000, ngono nggih. Tiang kafir niku dipimpin Abu Jahal. Mun kula niati nuzul Quran, tiang kafir niku 1000 dipimpin Abu Jahal. Wong wedok-wedok wayu. Nggawa penari-penari macam.
Kanjeng Nabi namung 313. Rata-rata ulama ada berani resiko nyebut angka, tapi biasanya ngendikan salah samiatin wa bid'ata asara rajulan. Dia 300 lebih sedikit. Tapi banyak ulama yang mentahqiqkan itu persisnya bintang 303. Lalu kalau nanti mati kai asaku batin tengah arti Ka'bah di pas 300 gitu. Karena saya merasa utang jasa. Bon walhasil sahabat itu mulai ngeper, nggak imbang. Ngepere sahabat iki oleh wong rasional itu oleh. Mergo gak imbang. Nggih wong ngeper gak rasional kok oleh. Mergo ra imbang. Lah ra imbang iki disindir Quran kama akhrajaka rabbuka min baitika bil wa inna fariqam minal mu'minina lakai. Mat perang Badar iku hak, tapi pengikutmu ora pati siap. Wa inna fariqam minal mu'minina napa? Lakari. Lakari itu ora cocok. Nabi gak rasional. Yujadiluna fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzur. Dari sebagian sahabat mosok Nabi perang tenan. Iya tenan berangkat Nabi wis nganggo pakaian perang. Mosok tenan. Iya wis toto-toto ah tenane, jane tenane. Nabi wong nyentak dhuwure wali wis iso muka apa meneh Nabi metu terjawab ngeten la akhrujanna walau waqti aku tidak perang setelah jatuh dhewean. Akhirnya sahabat nggih derek Nabi tapi maman tetep. Akhirnya derek Nabi ambek napa? Maman. Mergo Nabi terus duka la akhrujanna walau waqti dhewean lah aku berangkat. Itu disebut wa inna fariqam minal mu'minina. Tapi pas berangkat dia gremeng. Ayo berangkat terus terjawab. Gak pernah yakin menang itu disebut apa? Kaan nama yusakuna ilal mauti wahum yang turun. Ini gak podo karo nonton kematian. Jadi cocokan. Mati kan biar matilah. Mati tengkriting matilah berangkat. Itu jenis napa? Kaan nama yusakuna napa? Ilal mauti. Iku pengir. Lah terus ane ayat wa id ya'idukum wa ihdat ta'ifata ini anna napa? Lakum. Wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Wa yuridu wa ayyuhiqqal haqqan apa dikalimat. Dari pangeran, dawuh pangeran teng Rasulullah, "Mat umatem iku golek perang sing enteng-enteng. Ya jihad tapi sing enteng-enteng." Mulane istighfar iku laris, perkarane jihad gak modal, tapi sedekah iku ora pati laris. Perkarane jihad kalong duit. Mulane kena apa istighosa ambek gerakan sedekah akeh istighosa, mergo ora bayar. Mulane gerakan enteng mesti akeh. Mulane mursid-mursid sing tak kandhani sekali-kali umatem dijak istighfar, jarurunan, nak tekane padha wiridan yo apik tenan. Wah ora wani Gus tutup, nek kowe bangsa urun niku tutup. Iku wis mentale wong, ngono iku yo oleh lho, tapi yo haram lho ngene niku. Ke sahabat lah karepe yo ngono. Kanjeng Nabi perang sing imbang. Nah niku purun kula niki mboten napa imbang. Iki jenenge wa tawadduna anna ghairu dzati syaukati takunu lakum. Kepengin nemu musuh sing ora kuat. Kanjeng Nabi mendel mawon tapi Nabi mendel tapi ambek ngendikan wis pokoke aku dhewean lah berangkat. Bon. Niki ngenang perang Badar. Kepas tanggal 17. Pulau wingi kita peringati. Pulau ini tak hadus bine, maksudnya buatan sugelan, angkat tanggal 17, bunyi beli pedus, gue pitik, pokoknya buatan kucing lah, ini mesti ini. Perkaranya kayak ngenang, nama ataku nama Badar. Giling-gilingan. Malah yang mau mulai atul kodar, kalau monto, dan jenah di channel, boleh. Dia kalau wingi khatam Quran, dia pas tak bareng malam 17. Jadi kalau wingi mau coba arba'in nawaya khatam, terus mau Quran khatam, dia kalau dungo nangis, dia pas malam 17. Tapi niki baturi jenengan gue Lailatul Qadar gecek gue lek baturi jenengan ngantos pinten. Tanggal piro? Assalamualaikum. Jadi ora 10 akhir to sampean mulai pecundang to, saiki 9 napa? Sama akhir. Jadi kok sampean barang ora di madzhab. Dadi pokoke melok rame-rame ngono. Repot. Mun niku terus cerita. Terus sahabat-sahabat Ansor niku cara berpikir sing dadekno ridane Allah. Jadi muhajirin kabeh mamang Ansor itu pede. Pede ini ngoten niku. Ya Rasulullah, kita ini petarung. Ada jenengan tak angkut teng Yathrib. Mosok perang rawani. Niku pentingnya angkatan muda. Sing sahabat sepuh-sepuh luwih rasional, dadi ora ndok wedi. Mergo ora imbang. Ora ana apa-apa wedi tak Kanjeng Nabi kapundhut.
Abdullah bin Mas'ud itu sepuh, Sayyidina Umar ya sepuh, Abu Bakar sepuh. Tapi canom-nom Ansor iki mulane ki ben utang jasa be wong Ansor. Canom-nom Ansor pas perang men takok ngene, jenenge Muawid bin Afra. Jadi ana Muad bin Afra, ana Muawid bin Afra. Iku anake Afra loro, tanok di umur 19. Perang men takok ngene tok ambek sinten Abdul bin Mas'ud. Ya Ami, nak undang ya Ami, padha panggilan Jawa be Arab padha nak ra kenal ora sak nak ra dulur ngundang Lek utawa Pak D. Lek sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Dadi perang ora urusan deh, Pak. Lek sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Ayo biasa takok, maksud takok piye pun tak jawab sing jenenge Abu Jahal ku ndi. Jadi Abdul Razak takok, Abu Jahal wong berkodam petarung. Terus dia takok, kenapa gak mentak? Bala kok di aku itu untuk berita dari paling musuhin Nabi gua Abu Jahal sing paling cangkem elek iku Abu Jahal. Dadi aku paling kepengen perangnya mau mateni sapa? Abu Jahal. Tenang. Abu Jahal ku piye wis rodok tuwek musuh caloro tantok kalah deh. Direbut caloro iku kalah. Mati Abu Jahal. Yo mati ti. Abdul Firman wis tuwek mau urun ngabari Nabi. Nah Abu Jahal wis mati, Nabi ra pati ngadil tenane. Jare Nabi. Nak boten percaya dace kula ketok tak dudono napa jenengan. Dadi dia mau urun ngetok wis mati. Digawa ning Nabi. Niki cerita, dadi sampean mulane pasukan muda iku penting. Lan bal-balan sing menang sing enom. Pinter lah wis tuwa tetep napa? Kalah. Wong urusan. Ngiyai barang nggih ngoten. Nak enom tenanan dadi mubalek tuwa zuho, tuwa malah nemen oleh mubalek. Keliru niku. Walhasil mati. Riyen sistem perang itu sami, nak mati, nak ketuane mati ku liyane loyo. Akhirnya perang rong pati bar wong kafir nganggep napa kalah. Lah termasuk sing ditawan ku Abdan. Iki rumono kena dadi kiai, kena mantu nakal ben. Sing termasuk ditawan sinten Abdan. Abbas niku pamane Kanjeng Nabi sing ijek sugih. Ditawan sing nawan yo mantan-mantan tiyang sing tau diomongi ra enak ning Aqabah. Ning Aqabah nomo Mina. Mulane kabeh ulama anjen ki ulama tenan, nak haji sing suwe ning Mina. Kula iku sinau kitab Satibi, kira asapan teng Mina. Perkarane kitab paling tak senengi tak sinaoni teng Mina. Mergo zaman Imam Syafi'i nak hujan di walanal ma'la wa khaifu Mina. Fa'laman hadza wa kun wa kun. Saiki wong ora karo karep mudibaan bunga-bunga ora karo. Jane walanal ma'la napa wa khaifu Mina. Mergo khaif Mina iku sing lahirno ulama-ulama. Kabeh nabi nek itikaf teng khaifu Mina. Iku teng Aqabah. Tadi wonten masjid teng Mina, masjid napa? Aqabah itu Mina. Dari semua sejarah Rasulullah dimulai kemudian Aqabah itu Mina. Mboten dimulai ke Masjid Haram jadi dikuasai itu Abu Jahal. Malah kalau ingin dulu teng Aswad aku lebih sangat senang kalau lebih. Dari sapa Mekah Habib sinten sing biasa nasitan Habib Syekh Asep Karna ku gedeng mbek Wahabi. Wahabi goblok senajan toko Mekah. Apa nama Mekah mbek kabeh Abu Jahal wong Mekah. Penggaweane rokok anjir kabeh. Saya sadar Abu Jahal wong Mekah penggaweane rokok anjir kabeh. Panjen niku bener lah. Tapi rokok ali juga. Tapi wong cerita dari Abu Jahal itu wong Mekah pegane rokok anjir apa? Kabeh. Kulo setuju. Kulo jeneng Abu Jahal kuasai kabeh niku. Nggih rokokane mboten ngertos kulo. Jadi Abu Jahal senengane nak turu ning jero napa? Dadi Kanjeng Nabi terusir saking napa? Kabeh. Akhirnya Nabi dakwah teng Mina, teng Aqabah napa Mina. Nak ngono Jibril sering turun di teng Mina niku perkarane Nabi sing terlantar uripe teng Mina. Ketika diembargo ndak boleh ke Mekah, Nabi uripe nggih teng Mina. Nyuwun sewu ngantos dahar godhong-godhongan ngantos macam-macam nggih teng Mina. Lah cekal atas Nabi imigrasine malah teng Ka'bah, kok tulisan pencekalan dipasang napa? Ka'bah. Sing digoroko aja to. Kula lek guyu ra karo dari bojoku. Gus, jenengan wong alim kok guyu wae. Aku wong alim tapi cerita aku ra rokok iki luwih menarik. Mergo critane tok apa? Rokok anjir Ka'bah jeneng. Tapi kalau seneng kula, seni maksudnya itu bagus. Nggih kula lae di kepentingan mulane sing badhe-badhe haji, nggih kula suwun
nak ndonga teng Mina ku tenanan. Kok sejarah Islam niku dimulai teng Mina. Teng Aqabah napa Mina. Perjanjian pindah teng Yatsrib teng Mina. Segala yang terkait itu teng Mina. Mulane Imam Syafi'i ku bangga aku orang alim dia lahirku ning Mina. Jadi Imam Syafi'i walanal ma'la wa khaifu. Imam Syafi'i lahir teng Khaif. Masjidul Khaif nggih. Paham ya? Sampeyan kudu roh sejarah. Saiki ora, wong ku haji ku rebutan kudu awur Ka'bah terus. Padahal nak mbok angen-angen rukune haji ya lucu. Haji Ka'bah mak keduman tawaf ifadah. Badhe mulai keduman tawaf pada. Iku paling pirang jam, sak jam to nggih. Tawaf misale dosaan pinten? Kali jam lah misalnya. Tapi teng Mina niku Jumrah Aqabah tanggal 10. Nggih to nggih. Jumrah ula 11 wonten, 12 wonten. Nah, nafarsani 13. Berarti Mina keduman pinten? Patang di. Itu nunjukno betapa terhormatnya Mina keduman ibadah haji ngantos 4 hari. Sementara Ka'bah namung keduman tawaf nopo ifadah. Ya tapi wong alim kados kula minoritas ngomong ini dak mau wong akeh. Sampeyan rawani ngamuk mergo ngaji aku. Nah. Serang ngaji aku ya ape ngamuk, tapi tetep rawani dekne mikir. Sopo sing ngomong Gus Bak waduh ngalmune wae gitu mikir. Tapi ora cocok ketemu. Tapi ngalim lah ora cocok deh. Tapi nek bantah tetep rawani dekne. Tapi aku seneng aja dekne gelem ngakoni aku ngalim. Ya mau ora cocok ngendikon ibadah ning Masjid Haram. Sing ngongkon ya ibadah ning Masjid Haram bener. Itu yang kita sepakat. Tapi Mina itu jangan dipandang sebelah mata. Mohon walhasil Abbas ditahan. Niku rumono iki. Abbas ditahan. Sayyidina Umar usule elek. Elek banget. Niki rumono iki. Bahwa ijtihad iku sah. Kowe aja munamuni sithik sunah Rasul ijtihad iku sah. Abbas ditahan. Sing paling nangis to mulane nek mantu nakal ben iki. Niku mantune Nabi. Nabi dhe mantu jenenge Rabi bin Abil As. Niku garwane Zainab sing dia anak Umamah. Di Nabi duwe putri di antaran jenis Zainab, rungono jeneng Zainab. Zainab di garwa jenenge Abil As bin Rabi. Waktu darani As bin Abil Rabi. Niku melok perang Badar. Dadi mantu nglawan mertu. Mergo zaman Zainab As gelem gak gelem Islam Zainab ditarik. Mergo lahun nakhilul lahum wa lahum yaqiluna. Jadi nak bojone ra gelem Islam otomatis sing wedok ditarik. Walhasil Zainab derek Nabi teng Madinah. Gada putri jenenge Umamah. Lah Umamah ini cerita fikih-fikih kana Rasulullah yusolli wa huwa hamilu Umamah. Nabi salat gendong sinten? Umamah. Nak ngadeg digendong, nak lungguh diseleng. Lagi saiki nak salat digagu anake ngamuk. Padahal Nabi ini nak digagu putrane, putrine kudu digendong. Lan kula biasa nak salat, anak kula rewel kita alus biasa aja. Jadi aku yang Nabi malah gendong, aku mau ngelus-ngelus dong. Dorong peke, anak lanang rawoleh, mergo ikute gue nadis, waduh malah dong gitu. Mergo dari alasannya aku mau wedel, tapi ono hadis Nabi yang gendong sinten Hasan Husain. Arah aku lah mas. Karena bantang peke, arah aku lah. Apalagi hadis kayak aku. Nah ini rapopo ya, agak cilik rapopo. Salah nam belum digendong. Ayo kan semua digendong bapak. Gak menarik, no? Orang menarik. Umamah niku anake sinten? Zainab. Bareng ngoten mbon walhasil mantune Nabi ku cekel. Kudu ditebus. Niku rungono tenan iki ben sampean ngerti. Dadi kiai ku apa? Bareng ditebus Zainab jenenge bojo apa meneh duwe anak. Baru nangis. Sing usul nebus iku Abu Bakar. Ya Rasulullah. Hum asyiratuka. Niku keluarga besar jenengan. Abbas nggih pamane jenengan. Mpun jenengan jadi sing ditawan kan 70. Ini cuma nama-nama yang populer itu Abbas bin Rabi bin Abil Sinten. As bin Abil Rabi. Jeneng Arab mare walian. Muhammad bin Ahmad bin jeneng Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad lagi bin Sinten. Ya ben jeneng Arab ngoten niku wali kan. Akhirnya Umar dawuh, "Ya Rasulullah, orang-orang itu kan yang ngusir Anda dari Mekah. Orang-orang itu kan yang ingin bunuh Anda. Saya ini kesempatan gitu, pakai ekor. Akhirnya ada dua pendapat besar, sitok kan nebus, sitok kan mati. Lagu hebatnya Rasulullah. Ini peringatan ke kanca-kanca hafid. Quran itu memang benar-benar turun dengan Rasulullah. Rasulullah itu munsajim bil Quran. Saat ini pikirannya tentang Quran. Nabi ngendikan, tapi Nabi ngendikan itu ya datar non, tapi luar biasa.
Ngendikane Nabi, aku iku bangga dari Nabi. Aku iku bangga. Nak umatku iku ana sing kaya Ibrahim, ana sing kaya Nuh. Fama salu kaya Abu Bakrin, kama sal Ibrahim. Itqala faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Abu Bakar atimu kaya Ibrahim. Sing anut yo sarwan anut wong apik, sing durakani Allah sepurane gedhe. Nabi Ibrahim lucu, wa man asani kok fa innaka ghafur. Lane wong-wong sing rapati wani dadi FPI men maca hadis ayat wa man asani fa innaka ghafur. FPI macane Nabi Nuh. Terus wa matalu kaya Umar kama salim Nuh. Iskola rabbil tazar alal ardi minal kafirina daya. Wong kafir pateni kabeh Gusti, ora penting, ora kanggo pateni mawon. Tapi nek Nabi wis senyum-senyum, aku iku seneng. Duwe umat sing sitok mirip Ibrahim, sitok mirip Nuh. Tapi sahabat sing liya ya wis bangga lah, tapi Nabi itu njaluk melok keputusane sapa lha iki kurang ajar ya sahabat itu ora dicedhek ojo diteni sahabat akhirnya debat aku dah dikali Abu Bakar Nabi mesti setuju Abu Bakar iku mantu mek paman cerita ora aku dah dikali Umar mesti melo Umar nganti perang berarti wis ora seneng polemik napa polemik nebak-nebak padha ora roe itu sahabat jadi ijtihad itu ge dan ijtihad itu diseseni Nabi. Saya yang berorong ijtihad tidak dianggap orang sesuai sunnah nopo Rasul ngaji sunnah Rasul akan juga. Oleh maca hadis akan. Ibu diseseni Nabi hadisnya hadis apa so. Tapi Nabi akhirnya walhasil niku setuju pendapat Abu Bakar. Mar Islam urung pati akeh, tidaklah mar. Umar abe gremeng tapi ngempon ae kok putusane jenengan. Tapi abe gremeng. Lah delala kersane pangeran Zainab kunan. Kalung oleh ibuke. Niki ben sampean roh rarane dadi mertua dadi. Kalung oleh Sayyidah Khadijah kubro sing dikekno Zainab iku melok digo nebus Asbin Abir. Kanjeng Nabi nungwan. Mergo bareng roh kalung iku eling niku gadare sinten? Khadijah. Saiki go nebus mantune. Sing ngurbanno putrine. Rupane sinten? Zainab. Jadi gue koyo dadi kiai sing wong nasional iku mantune. Ngepek. Wong nek mantu tok putu ngepek. Kula nu roh bunyai gedhe niku wedhinge pol nek ana santri niku saket celananan, santri putri celananan. Ngepere iku dekne ndek anak duwe bojo DRA. Bojone iku celananan, ngeper mergo santri ndak wani ngloroi mantune lha gitu. Akhire pangeran. Lah nek dadi kiai ora tak khusus teman-teman. Sampeyan sing lawan iku mantu putu, paham ya mantu. Jadi siap-siap ngeper. Malah nek kula ngeper gini, kados kula ngeper napa? Gue sampean wong alim ora kate wong alim. Wes tapi ora roh perhitunganku. Daripada ngeper engko ada napa? Ngeper. Iku pangeran. Jadi Nabi nanti dimantu kafir jenenge Robi bin Sinten Abil. Akhirnya walhasil ditebus. Bareng ditebus teng penjara dari Abbas. Jajal Muhammad itu ngapakno aku. Walhasil akhirnya banyak sahabat dimisoi Abbas. Tadi Nabi mau nangis tok. Ayustamu amun Nabi bena wajina. Cek mentalane ke misoi pamane Nabi ning ngarepe Nabi. Mergo Nabi dhewe ngenang Abbas iki berjasa zaman Baiatul Aqabah. Sara Islame wong Mekah iku rawani mateni Nabi mergo ngregani Abu Thalib. Abu Thalib bapak ngregani sinten Abbas. Mulane wong Quraisy api-api wong sak donya. Mulane ngendikane Nabi, Allah milih sak donya. Jebule ati paling apik atine wong Quraisy. Mergo atine wong Quraisy ora kaya atine wong Hong Kong, ora kaya atine wong Pol Pot, wong daerah Thailand, daerah iki. Gedeng lan nak mateni diatur. Ora ana bangsa di dunia di era itu yang saat gedeng pemateni diaturan kecuali bangsa nopo Quraisy. Dua pemateni ku diaturan kudu pamit. Pamit sing duwe, malah kan apa nyekel Nabi kan pamit Abu Thalib. Abu Thalib ora oleh ora ditur apa dicekel. Lha iki wong mangkel kok duwe napa aturan. Mulane Kanjeng Nabi dipilih saka bangsa Quraisy. Saelek-eleke bangsa Quraisy iku nomor loro bangsa sing gak tahu selingkuh. Iku wong Quraisy.
Lanjut bojone akeh-akeh, men corong Jawa padune bojo akeh, tapi bangsa Quraisy ora gelem zina. Mulan disebut ning dibak tarakus sifa hafalam yusibhum aru min adami wa ila abihi. Mulane wong Islam ra iso ngenyek Abu Jahal penggane demenan ra iso. Ora ono sejarah Abu Jahal kok demenan. Kowe tuh mau ning tareh ngene. Abu Jahal wong jahat senengane demenan go bojone wong ra ono. Mergo Abu Jahal bola apa tenan apa demenan. Mulane termasuk sifat wong Quraisy apa tarakus sifat zina. Tarakus sifat hafalam yusibhum aru min adami wa ila abihi. Mulane Nabi didakok teng Quraisy. Engko sak elek-elek wong Quraisy. Iku cek roh aturan. Jadi kok nak mata ini mbek zina pantangan. Lha ana wong Arab-Arab saiki sing ngetingi TKW gak Quraisy iku. Wah, iku gak Quraisy iku. Muru Arab berdua itu tapi ora Quraisy. Bangsa Quraisy cek terhormat. Paham gitu. Ben sampean roh kenapa Nabi dibelano sangka suku napa? Quraisy. Paham. Lah yo makanya bener Abbas nih gue ngomong Yatsrib. Saelek-elek wong Quraisy itu terbukti Muhammad itu rambutnya copok sitok wae ora. Yo kita ora cocok tapi wong utuh. Engko nambok ning Madinah mbok baro nganti terbunuh oleh musuh. Mun saiki Abbas ditawan, mana Nabi nangis. Walhasil bareng Nabi nangis tidak. Bareng tidak niku pangeran, guys. Pangeran tak kena dibantah. Jadi pangeran nak nggih hukum iku ora oleh dibantah. Ni rungono. Kalau sering kata sanjang kalian masrum, mas kau raro rasanya jadi wong usul kaya aku, jadi wong usul itu bingung. Orang bingung nih, misalnya kan rumah orang rasa tersinggung ini hukum. Wong Islam sing bodoh kon pinter, misalnya Mustafa tak pinter, Rokin tak pinter. Mergo bodoh itu penyakit. Tapi ojo sampai minter no itu buat dadekno syarat yang iku swarga. Iku swarga iku mergo rahmate pangeran. Wong bodoh lan wong ngertakno nggih dilebokno swarga. Tapi ora iso mbok pahami nek krana rahmate pangeran ora usah pinter Gus bodoh lah iso swarga. Iku ora angel. Kon ngilangi bodoh tapi nak pinter oleh bagano pinter mergo sing bodoh lah iso mlebu. Kados kula niku yakin betul wong ngapal Quran ra paham niku wis apik. Wes, kalau yakin nganti kalau ketemu pangeran keyakinan kalau wong ngapal Quran ra paham ya wis apik. Wis ibadah, wis ibadah. Tapi kan gak mungkin kula ra duwe syafaqah ning kanca-kanca hafid bodoh terus tak terang. Akhire kula nerang. Ben rodok pinter. Tapi ra oleh meyakini nak pinter iku penting. Mergo nak meyakini penting dadi syarat kok terus gedeng wong ngapal sing ora paham. Lha iku kualat. Piye? Terus kene wopo? Kados wong melarat ngoten nggih. Kalau ini kan misalnya Rukin melarat. Wong Islam itu seneng wong melarat. Wong melarat itu malah dibarokah. Tapi nek mbok senengin teman-teman produksi wong melarat bab jihad udah kok dia. Terus pokoke wong usul ku repot. Wong usul ku repot. Mulane jare Nabi Ibrahim ngertakoki pangeran, Gusti timbang kula jawab salah tak menengae. Perkarane bola-balik jawab keliru terus. Ya tak ora rasane dadi wong usul. Mulane jare wong usul la'an aku nabi dzambin lima lam taf'al ahabbu ilayya min an aqula lima fa'alta. Aku sampe nak sowan pangeran ditakoki pangeran, kowe kok dosa ning hal sing sifate aktif, iku dekne ra seneng. Seneng dosa ning hal sing sifate pasif. Jadi ada ditakoki pangeran, kenapa kira melok jihad? Ada ngono timbang takoki lho ki jihad kok keliru. Mergo hal sing aktif ku hisabe luwih gedhe timbang hal sing napa pasif. Mergo akeh kelirune, tebakane manusa ku akeh kelirune. Malah iki kula terus walhasil akhirnya mek tidak. Mek tidak Allah tuh kok. Lah niki lho. Allah tuh kok sampai Nabi nangis. Nabi kekasih Allah nangis entek. Nangis. Sayyidina Abu Bakar yo nangis entek oleh nangis. Bareng nangis Umar badhe jamaah masuk Masjid Nabawi. Ya Rasulullah, kenapa engkau berdua nangis? Jika ada masalah yang menjadikan engkau berdua nangis, saya akan ikut nangis. Tapi jika tidak, saya akan memaksakan nangis. Wah, itu dari sinten Sayyidina Umar. Nabi tambah nangis. Karena Nabi nganggep Umar wali. Mulane wong gedeng Umar diri-kulurne wong. Aku iku didudono adabe pangeran adna min hadhihi saja. Aku mau dipertontono adabe pangeran adna min hadhihi saja. Wis mepet wit iku lho. Ape ngadap aku mbek Abu Bakar perkarane setuju pendapat tidak. Allah luwih setuju pendapat dibunuh. Nah, itu terjadi asbab nuzule napa? Seperti maka nali nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yuskina fil ard.
Turiduna aradad dunya. Wallahu yuridul akhirah. Ora pantes Nabi wis nyekel tawanan wong kafir kok ora dipateni, malah mek tidak. Ngene iku jenenge seneng duit. Waduh, Nabi di salahno pangeran milih duit. Padahal Nabi perkarane eman paman, eman mantu ini dasarnya. Napa? Ketika Allah duka, maka nali nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yuskina napa fil ardh. Nabi ora pantes kudune dipateni. Tapi eling-eling lho, kata kuncine kula, Allah berhak gawe hukum ya berhak mencabut wong dekne pangeran. Ya faluma ya sa. Wa yaquma yurid. Bareng ngono terus ayat lucu. Fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Tapi hasil kita ya pangan rapopo. Lah kudu enggak rek. Wes, iku pangeran. Mulane ki aja kefikiran pangeran wis ngene iku. Lah kok ora konsisten, pangeran kok konsisten. Wong dekne sing dadi napa? Pangeran. Pangeran kuwe tapi ya wis kepen. Jadi pangeran, ya aluma ya. Wes. Lu bar ngono ayate ra dimoto teng surat Muhammad itu malah ayate luwih jelas. Hatta idza adkhantumuhum fashuddul wata. Fa imma man nambatu wa imma fidaan. Hatta tadu al harbu awzaru. Mat Musa nek mbok cekel, mbok colo tanpa ganti rugi oleh. Mek ganti rugi ya oleh. Pokoke kabeh hukum iku oleh. Manan iku dicul tanpa sana. Bingung dah kan sahabat. Kok malah tapi hasil Allah itu sempat puji pendapat Umar. Umar dipuji-puji sampai Nabi ngendikan lau inna fi kulli nabiyyin muhaddatsun wa inna ya Umar mimman yuhaddat. Umatku mesti ana sing diceritani kok dawuh Allah, termasuk kowe Umar. Ku pendapatku bener. Pendapat Umar mending ngene. Ya Rasulullah. Ini gak mau Islam suwi itu kan, jadi orang nah Islamnya anyaran sekali buka gitu, buka. Ya aku mulai. Betul dong, mau Islamnya suwi itu. Akhirnya walhasil